Yo, lah, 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 Gemita Sumber. Ayo kan. Hey, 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 oh, hey, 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 hey. Ah, yo, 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 yo. Ayo, ayo. Ya, ya. Hey, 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 hey. Ayo. Oh. Atur pambuka pamiaso minangka atur pambuka sesarengan kula ambi witi
pagelaran seni reog campur sari iki reog kembang rojowono paringan asmo iki reog kembang rojowono paringan asmo kang dipimpin dening Mas Lukman pribadi kang dipimpin dening Mas Lukman pribadi amring mundur lor ya sawi langun panggonane paring alamat mundur lor ya sawi langun panggonane Baik, hadirin dan para penonton yang berbahagia. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali dengan paguyuban kami, keluarga besar Seni Reog Campur Sari Gembong Rojowono, yang mana datangnya dari Desa Munderlor, Kecamatan Yosowilangun, Kabupaten Tingkat 2 Lumajang, yang mana pada kesempatan hari ini Gembong Rojowono diundang kalian Bapak Rinda Suli, Ibu Rinda Suli, saking Dusun Gemito, Sumber Probolinggo. Pada kesempatan hari ini keluarga besar Seni Reog Campur Sari Gembong Rojowono bekerja sama dengan Setting Java Studio, saking Wonodurun, Sumber Probolinggo, dan juga bekerja sama dengan Adam Audio Sound System saking Gemito, Sumber Probolinggo. Baik, hadirin dan juga para penonton, pada kesempatan pagi hari ini kami keluarga besar dari Reog Campur Sari Gembong Rojowono akan menampilkan susunan pada kesempatan hari ini. Untuk yang pertama, tari Ayam Jago Kembar 2, dan juga disusul dengan Panglima Kumbang. Baik hadirin, Sugeng Siang, Sugeng Amir Sani, alon-alon ae mama.
gelaran seni reo campur sari iki reyong kembang Rajawana paringan asma iki reyong kembang Rajawana paringan asma kang dipimpin dening Mas Lukman pribadi kang dipimpin dening Mas Lukman pribadi paring alamat mundur lor yasa wilangun panggonane paring alamat mundur lor yasa wilangun panggonane awas botone dijogo pitike yuk ya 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 ayo jakuni siap sabluk jalune yo kiprase yo kiprase jakuni kembang Rajawana yo ya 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 sirikane yuk sirikane kebiasane awas kene jalune awas yuk ya ya terima kasih atas persembahan sakembaran ayam jagung Gembong Rajawana telah lenyap dari pandangan Anda bersama. Untuk season berikutnya kita tampilkan Macan Gembong Rajawana bersama kerah saktinya Gembong Rajawana. Sugeng widhangetaken Sugeng Mirsani. Sesarengan campur sari reok Gembong Rajawana ingkang langkung didukung Java Sotik saka tlatah Wonoduro
Sumber Probolinggo langkung ingkang kadukung Adam Audio Gemito Sumber Probolinggo Sugeng midhanget-anget Sugeng Amirsani macane lumebu metu saka alas atur sesembat paring sesembat pasugatan panglipur sesarengan Bapak Rinda Ibu Rinda sekeluarga lan para tamu sedaya ingkang angrawi pajatipun pinaringan gesang rahayu kalis ing sambikala ayo awas dijogok bokonge yuk ayo kiprai si kete ireng kelawan singo Gembong Rajawana lampah niro lumebu panglipur dumateng para kadang sedayanipun ingkang langkung pinaringan gesang rahayu kalis ing sambikala ya tunjukkan pesonamu tunjukkan digoyang Dede Jos masih sesarengan artise campur sari Gembong Rajawana yuk biru lampune disco awakku lemu mas margo bojoku lara bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa wegah ditinggal sirahmu selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua semoga sakinah mawaddah warahmah putri dari Bapak Rinda Ibu Rinda mikir butuhe mikir belanjane yo saiki bingung atine delok dino Gembong Rajawana hei bergoyang kembali awakku
ngendi prabot-prabote keluarga besar Bapak Rida Ibu Rida monggo ngaturan ora medal. bisa turu ando metresno mas uga Para tamunipun Bapak Rida Ibu Rida paring sawer lampaniro sesarengan para kaulane Gembong Rajawana. rasakno Yeay. yo oleh rono dalang dino byali merine aduh enake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya sing sedino kanggo wong liya Putra-putrane nek badhe dinaikkan singone Gembong Rajawana monggo medal. Putra-putrane kerabate mbok pilih badhe dinaikaken diambil dokumentasi fotografer Sote Java Studio. Pasugatan Singo Gembong Rajawana telah lenyap dari pandangan Anda. Kasih hormat cung si ketek hitam. Yuk, kasih hormat. Ya. Ya. Si kerah hitam sampun paring pasugatan panglipur dumateng para kadang sedaya. Salajengipun kita lambah Gandrung Banyuwangi sesarengan campur sarine Gembong Rajawana ingkang langkung pimpinan Mas Lukman pribadi Sugeng Amir Sani semangga. Yo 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 yo. Lo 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 lo. Awas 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 awas. Saya nggak sikile didek, saya nggak. Yo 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 yo. Awas aduh. Saya nggak disingi. Jokon ker. Lo. Oh ya.
Ih, kona. Aduh. O O O Enak kacong. Kainan. Ngisin-ngisini. Kainan. Wajahnya jaran goblok yang ini iki. Kainan. Oh. Ndak ketok iki lho. Sik tanganmu iki lho, Sek. Boh, pancene ndak maido dulur. Nek tak kudang iku dinglu-dinglu oh ngene. Ya menawa dulur kene ngangoni, ya perkara ndak disangoni, ya dinteni ngono lho. Nak kacong ado-ado teko ya sawilangun mundur nyang hajatane Bapak Rindah lan Ibu Rindah Suhartini iso ngenehi panglipur jaran sirut jarene. Jarane pancene ganteng sirahe pancene. Sirahe kok ambek dingkluk-dingklu. Tak kudang ya. Nak kacong kon payah. Nak kacong kencing manis. Ya dudu aku tok sing goblok kang. Masih sing nonton ayu-ayu ganteng-ganteng ya goblok. Apa? Apa lewat dhewe goblok kok dikai mic. Ayo. Iya. Ya duduk tukang sontok sing goblok Jan. Masih sing tuan rumahe ganteng Zon. Kon kan jauh saweran. Ojo arep-arep mau gandrunge akeh. Ojo ngisin-ngisini. Nek artis sing ayu-ayu, artis sing Gembong Rajawana iku pantes disawer. Gandrung sing ayu-ayu pantes disawer. Luwe ndak pantes nek ndak nyawer awe dhewe. Ya Allah Gusti, endi ta rupane Pak Rinda mbek Ibu Rinda kita? Hah? Apa? Apa? Sampeyan gelem melok aku nyambut gawe ning daerah suwi-suwi nah. Melok. Gelem ki sampeyan? Gelem. Bayarane gede. Iya, gelem mau. Bayarane iku 30 juta yen. Raine nyawu. Loh. Ayo. Aha, matur nuwun. Loh.
Endi liyane kok? Ih. Ya tak gelem apa ndak tak? Ya gelem apa ndak sampean niku? Gelem apa ndak sampean niku melok aku? Bayarane iku 30 juta yen. Oh, tapi yen iku ana artine. Apa? Yen sida. Loh, kan aku lagi ngomong Cak, rungokno. Ayo Cak melok aku nyambut gawe, bayarane 35 juta yen. Ono, mang aku ditawari ning sor ning kono. Aku tep ambek anakku mlaku. Ah, terus? Mas, kate nyandi, kate menisor. Meni- Ono apa? Ndak ono dolan. Aku ndak duwe penggawean. Gelem tak kei bayaran. Larang ning kene, Mas. Ah. Lakon nyikat untune macan ning sor. Aduh sikatan lah. Durung nyikat wis ditrakem dhisik. Sampeyan iki ya apa Cak? Ngene wis Cak. Kok iso? Oh. Halo. Ngene Cak. Apa? Awak dhewe kan duwe penggawean Cina. Iya. Iku ana ceritane Sarukan ambek Marikan. Som Marikan mbek Sarikan. marikan ambek saikan. Iya. Yo. Heeh. Dadi ngene, sampean saiki nganggo iki ra, nganggo rok iki ngene. Sampean dadi Sarikane, aku Sarukane. Ngono. Aku sarikane. Iya. Wedok wis ngono. Sing ayu meseme ya. Sing ayu lho, sing ngak. Aduh, elek wis ngono, Cak. Ngene lho. Ngene lho. Ah, ngono lho. Lemas. Le. Kelemesen, Cak. Biasa. Ah, Mas, marine ya. Ah, ayo kawin dhisik, Cak. Ya aja ngono, Cak. Ah, digawe megel-megel marine ya. Aku teko kene. Mas MC. Kono aku marine nyusul. Omonge kaya apa? Aku kali kamu. Ya. Lo wes lah ajak dato sih. Kejalangan. Ayo. Sarukan, aku cari kamu. Iya sayang. Kumat stepku ya. Lho, wes aja wis suwe. Lah saiki saiki sampean meneng kono, sampean meneng kono. Ambek aku tak kei lagu iki. Iya. Ngene. Ambil goyang. Oh iya wis terserah wis. Hong ayo sing to haire ndamorae. Zong ze kae lagu purale. Kolaborasi ndi gitu lho. Tumpire tane ke tanah salem engkong ting takute kayak mau gedeng di pasar iku lho joget-joget kayak gini wes Apa aku seneng. ya Allah karepmu wis Apa jarene aku? gak mampu aku nang sampean Lah wong gendengan
kan bebas. Apa jare aku ah? Yo tek jalange wong cituk iki. Oh, jarine kongkon ayu. Aku isi didelok Mama Sun niku lho sing ayu. Masih aku lho ayu. Iya ta, Ma. Iya ta, Ma. Oh, ayo tekan ndi mawak wong ayo anak. Ayo wis Apa? sik mburi kan akeh permainan jan. Iya, Ngono. titik edang ya. Iya titik edang. Ya menawa kurang tahu. Ya tekakno meneh ge Mang Rajawana. Ya. Mbok menawa aku karo Bagong ana salah luput barek dulur kene njaluk sepuro sing gedhe. Ayo. Ayo, Jeng. Ditetok, Jeng. Ya opo sejarane kari lho. Kenyakno sejarane. Baik, hadirin, itulah Jaran Sirut arah Gembong Rejowono yang sudah lenyap dari pandangan Anda semuanya. Reyoke ya wis teko kemantene ditumpakno ayo kanca padha rame-rame nonton reyok Gembong Rajawana Jajak Lukman iku jerakane munder elor iku panggonane baike Ya wis teko ya wis teko kemantene ndang tumpakno monggo kemantene nang ditumpakno iki hop dhisik iki boneka Ger boneka ditumpakno dhisik Ger boneka ditumpakno dhisik bonekae ditumpakno dhisik boneka dijogo Lukman aja sampe lugur Ger bonekae dijogo aja sampe lugur juragane mundur alor iku ra omahe Lumajang iku kabupatene Cik Mas Fauri reyoke ya wis teko ya
ayo kanca padha rame-rame nonton raya kembang Rajawana Cacak Lukman iku juragane mundar alor iku panggonane Cek ditumpakno ger bonekae dijogo ojo sampai lugur Mas Duri kembangnya hati mas kembyange ati ya mung riko kembyange ati hang isun welasi hang isun anteni ayo ayo kembyange ati yo mong riko kembyange ati lela lelo ha ison demani isun welasi kembyange ati kembyange ati yo mong riko kembyange ati ja oh ya ha isun demani lela lo ayo ayo ha isun welasi kembang Rajawana masih bersama Java kemantane ditumpakne kemantane dan juga Adam Audio Sound System. Ayo masih akeh kembyang rek taman
Ger. Monggo dulur-dulure utawi ponak-ponakane Bapak Suhartini Rinda. Monggo ditumpakno reog Gembong Rajawana. Monggo kula aturi. Gembyang gembyange hati Kembyange ati yo mong riko gembyange hati ison temani ison lasi gembyang gembyange hati kembyange ati yo mong riko gembyange hati Jo hop ya ison temani lalela lo lalela lalela lo lalela lo lelo eyo eya ison lasi monggo kula aturi numpak reog Gembong Rajawana. Semebiar Mas, semebiar kendang kempul Mas Jamino. Dados yo masih bersama Java Studio Production dan juga Adam Audio Sound System. sing tau atine sun bengong ketiki Ati isun bengong ketiki sakat riko tinggal urip sun rasane koyo oh ya pikiran sering layung sampai awak dadi koyo wong
Rikolan isun arep jejodohan Rikolan isun arep jejodohan Ambo geneng setan paran Riko ninggal isun tanpa jalaran masih bersama Gembong Rojowono yang mana dipimpin langsung kalian Mas Bupati Badi yang datangnya dari desa Mundur Barat Kecamatan Yosawilawan Kabupaten Lumajang Mundur Lorek Kepelicut instruksi dari Bapak Tan Rumah Reoke Marini stop terlebih dahulu Ger. Ini mau ada acara sungkeman stop dulu mau ada acara sungkeman Kula titip salam nang angin lan resik Waran ison anteni tekan riko eman Apa sampe kapan Isun emo nanggung wirang Sun anteni nang prajapane lawan Isun arep jejodohan Ambo keneng setan paran Iko ninggal isun tanpa jalaran baik ini ada instruksi dari Bapak Tan Rumah Sugeng rawuh para kadang para tamu sedayanipun katuran pinarak lampah hajatipun Bapak Rinda Ibu Rinda paring masugatan panglipur reok campur sari Gembong Rojowono siang meniko sesarengan Java studio lan adab ayo Joyo bersama. Joyoni Gembong Reok Gembong Rojowono Rojowono yo aha monggo putra putrine sing badhe dinaikaken reok monggo katuran ingkang langkung putra putrine para kerabate keluarga besar Bapak Rinda Ibu Rinda monggo katuran
Gemito Sumber Probolinggo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Tambaon Wis yo wis dong mikir percuma. Kari manis kurang manis tambahi gula. kurang manis tambah ono gula. Wis yo wis dong mikir percuma. Eman eman duri eman eman kari seru riko tangisan. Duh Jawa kelangan dong jodoh sing bakal ngeliat. Asik kembang raja wana se ah se ah. Kari manis kurang manis tambahi gula. kurang manis tambah ono gula. Wis yo wis dong riko mikir percuma. Kari manis kurang manis tambahi gula. kurang manis tambah ono gula. Wis yo wis sing dipikir apa kirasa. Eman eman dudi eman Oh eman oh kari seru riko tangisan. Duh aja wedi kelangan dong jodoh sing bakal ngeliat. oh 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 sinumpak gilir dumantos ya. Mas operator minggong ndak muni mas. Yo la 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 la. Ya. Ayo, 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 Ayo ger. Selondongi. Ha oh ha oh ha oh ha oh ha
Goyang Didi, jos. Kepingin iso bisa urip tentrem ngarep-ngarepno bisa urip seneng
bersama Gembong Rajawono. Capran, goyang dong. Welas nang riko isunku yang disingkiro bakal bisa susu Ayo Ger, tumpak dong Ger. Oh, tak tambahi sak lagu khas Ger. Dan reoke dimainno. Gembong Rajawono. Ayo, ayo, gelegar-gelegari
Gembong Rajawana yo goyang titik dot Lagu spesial buat Mbak Manten ya. Gendinge kemanten anyar. Masih bersama Java Studio City dan juga Adam Audio Sound System. Gendinge kemanten anyar emang pikire oseng serantang longgo kuwade umek sing karuyan mong engen bengi kawitan khusus Mbak Manten gendinge kemanten anyar emang pikire oseng serantang longgo kuwate umek sing karyan mau engen bengi kawitan Bong Rajawana spesial buat Mbak Manten anyar. Katon mendung mediani ya katon mendung hutyane arabe teko oh sing nondong nang tamu ya sing nondong ben pancen gendinge pengantin anyar emang pikire oseng serangan longgo kuwate umek sing karyan mau engen bengi kawitan katon mendung mediani yo katon mendung hutyane arabe teko oh sing nondong nang tamu yo sing nondong ben pancen jebet iya gendinge pengantin anyar emang pikire oseng serantang
ku ngade umek sing